Sering kenalan toh. Ya, Mbak, kenalan nabi kula Pepi. Saya asli dari Wonosari. Itu kan di sini saya ikut Bapak Seno itu. Oh, namanya Pepi. Iya. Yeah. Panjangnya Pepi siapa? Pepi. Lucu ta? Eh bener kayak ora salah. Nama panjangnya siapa? Pepi. Itu yeah. Banget tuh. Iya. Yeah. Iya, yeah, aku mau tanya loh. Boleh, boleh silakan. Kok gundulnya bisa kayak gitu ya? Ya alhamdulillah dulu saya sering kena paparan sinar matahari terus mungkin dianya enggak mau tumbuh, Mbak, terus tumbuhnya di bawah. Ini di bawah. Bawah mana sih? Blok-blok wae. Kowe mbiyen tukang nyunggi gampeng. Leres, Pak, leres nggih nggih nggih. Masa mergo gampeng, Pak? Heeh. Nggih nggih. Aku iki mergo asli kowe ora goro, ora dagelan iki nyambut gawe nyunggi gampeng. Iya, iya. Terus manut lho. Gempuri ngeten iki. Gunung gampeng kuwi lho. Jenengan nek misale kepengin boleh. Pengen apa? Nyunggi gampeng. Nah. Tapi aja nyunggi diwur-wuri wae ya. Lah nanti enggak tumbuh. Oh bagus. Ya enggak mau. Sampingnya saja yang dirangkul. Kayon katiyuping angin sumya suarane ka rengyan samirana mawar kulawan iris lumrang kandhaning puspita om karengwan putian ilo sang tujuworo brengengan lermat suaraning matu bronto manungsung sarine kembang om om witeng klopo Jawa sing dalu jroning ratri dering wonten ing kang carita
Omong sanggang para tonggo paltin jemdur saking berangkitan. Kali ngami gosarto gunung-gunung para nini bisa merbawani jagat royo. Dupi tata sing kamandan diwasani no wau kawuso. Wanci nus ngancik goro-goro. Obat-obatan dan ingkang goro-goro. Naliko semantan mungkin hari yang ngurmati, wiji repat mula kawan keluar semar garing petro semua lurah bagung. Ingin sama jekan madani ngororombo. Wiji lo sang repat mula kawan. Medal teratah tirto kencono. Aku sampai pada sama.
dadi ran ora ngantukku. Ayo piye? Do kurang ajar tenan. Lah wong jeneng blincong akeh kewane cilik mongko tak semprot do tiba ning ngisor. Lah kok do mlebu jare. Do nyoko tiga tri rajama kok bareng jaluk minyak kok dikai skin apa? Fresh care. Oleh kumulasi mempeng. Kene. Bulfanas. Iki nek sesuk iso dikelotok aku gal. Keparat nang. Ini malah dadi ora ngantuk aku ya. Dadi ketok lek panis rasane gitu. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Kula aturaken dhatemipun ing menanting makrumatan Bapak Kuswanto. Ingkang sampun kemareng ngawontenaken tasakuran anggenipun sampun sekawan periode minangka dados wakil rakyat ingkang sakmenika 2019 ngantos 2024 lenggah wonten ing provinsi. Selamat kagem Pak Kuswanto mugi-mugi saged angemban amanah menika kanthi sae lan bijaksana. Menika kula aturaken sampun ngantos damel getun penggalipun para ingkang sami milih. Saranipun inggih menika wau kedah amanah menika ngaten kemawon. Nembang karo ngenteni le mendo iki kok. Ku rasa ya mendo kok saya kemranyas saya kemranyas. Ya wis ora apa-apa karang ya godane wong nyambut gawe iki werna-werna. Nah. Matur suwun. Nek iki wis meso ora apa-apa nek mengke wan ciri-ciri do nyoko tino gatel. Kulo niku tau e dicoki walang sakit nggon mata. Rekane tak remke malah nguyuh. Wah. Panase minta ampun. Kulo langsung glimpang memburi medun saka wayangan. Parani dokter gawake suntik. Wah. Ah mata e arep disuntik. Bulming dicruti jarang panas kan terus mari. Dendam aku seprene. Mulan dari ngurung orang sange tak cekel, kayak kengisor langsung tak uyui genti. Modiar aku sambat doktermu sopo aku yo. Matur suwun. Kedep kasma aku nyawang selendang biru. Sampai pandek solai esem selagane gawe bingung kata kagungan dikekai among kuciwane. Mongko lakon dalu menika kula lupa-lupa ingat. Amargi sampun dangu sangat mboten kula lampahaken. Ingkang terakhir kula dipun dawuhi Pak Ganifu wonten bale kelurahan menika pertama kali kula sowan wonten Sidoarjo menika kula lampahaken Petruk Jenderal ngantos sepriki sampun sekitar 10 tahunan. Langkung ingkang pertama kali kula dipun timbali Pak Ganifu kok pertama kali lakone Petruk Jenderal. Lah kok dilalah dalu menika Pak Kuswanto sajaipun nyuwun pirsa dhateng Gusti Yuda. Gusti Yuda dawuh Petruk Jenderal mawon. Aku engko lakone. Sambrek. Nek ora latihan ngono wis ora. Eno neno. Ayo Sa. Ori Sa. Kurang ajar. Ngapunten nggih. Mau ki sing tak jaluki minyak kayu putih. Mboten ketemu pun rampung. Nah, kok dikai fresh care. Ayo dureske saiki. Wis ora. Aduh jan ora. Enak. Ya. Nanti banjiri terminal ora terus loko. Tesih panas napa? Isih kok ya.
Arto damoni. Wis rasa-rasa wis ben wis nangan kuwi. Kula ibit-ibit kene iki lho. Apa? Ibit-ibit. Ora rasa iki lho apa ana apa di ana kipas angin aku nggo kipas tak dope ngisor kipas angin Bu. Wis obat tabe dhewe. Aku ora rasa tok obat tabe kuwi. Iki kahanane mau obat mabit ora karo kan. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Among. Among enak i ati. Nora tekan. Mangga, yuk. Selendang biru. Ya. Tetap ono janjimu. Slet tibake srepek kula tak ngundang Kang Garing kali Bagong. Menisa dijak omong-omongan. Mangga, yuk. Pindah gol. Toreng, pengaistumu apik to. Bagong slamet, Gong. Pengaistumu apik to? Ya syukur wah jan. Sowan ning ngendi iki? Bantulan. Bantul apa Bantul? Bantulan. Bantul iki kidul, Bantulan iki daerah Sleman. Ya kene iki Bantulan. Wah, Dik. Kelurahan Sidoarum. Iya. Kecamatan Sido apa ora? Ya Sido, Gudean. Gudean. Konjur Sido apa ora kabeh dur dianggep lagu apa ora? Ya seneng ya Tru. Matur nuwun karo penyanyi Bapak Kuswanto. Iya. Napa iki Mak Klunting iki mbok menawa wong nyuwun lagu biasane nek gara-gara ngene iki akeh wong nyuwun lagu e. Lumantar WA saiki. Ya wis ora apa-apa. Nggih. Napa Bu? Oh nggih. Mengke mang metik dhewe kapan-kapan. Ngomong rung rampung wis kembang rawe. Ayo. Ngatur nuwun karo Bapak Kuswanto sing wis kepareng apa nimbali karo awake dhewe. Heeh. Ya, mengko diaturake wong jinatane para bapak-bapak, para ibu-ibu sing isih kepareng rawuh kan tekan gara-gara iki ya termasuk pandemen wayang kulit. Heeh. Mula apa sing dadi panyuwune wajib diaturake rek. Ya, ning ya sabar sawetara. Oh, nyebar godhong kara. Ya pancen bener ngono. Mboko nyiji engko iso diaturake. Iki ya ana pamundutan saka dulurku Mas Yanto. Oh iya. Iki ya nyuwun lagu manut karo kersane Pak Petruk, Mas Petik Petruk. Oh iya. Yanto mancing. Heeh. Iki kok ora buka bengi iki. Ayo wong nonton wayang. Heeh. Iya. Aku ya suwe ora rono, ora nglemeske tangan. Waduh. Lah iya ya, sesuk dolan rono. Sesuk bengi prei to, Gong. Aku ana acara ya, Tru. Oh iya wis. Mula do ditakoni sesuk bengi tak umumke sisan Rebo Wagen ning Sedayu prei. Oh, prei ya, prei. Sesuk November mulai. Oh iya. Iki soalnya aku ana acara sing ora iso ditinggalkan. Sing wis pancen wis di impi-impi wis suwe ya, Gong. Wis. Yo, nembang ayo. Sing alus-alusan dhisik mengko gek ngaturke ibu sing kembang rawe kae. Heeh.
ibu saya nyuwun kembara iki digawe keri ndak terus mulih. Oh iya. Mergane nek seneng lagu ngono iki limbukan dicausi terus wis lega yo mulih yo. Ha iya. Iki kudune sesuk gara-gara iki kari dhewe kok, Tru. Oh iya. Tengah papat wae gara-gara jam papat rampung bubar. Jane iso digawe ngono yo iso aku yo. Gawe wae digawe ngono ora masalah. Heeh. Ha iya. So digawe ngono nek pas ana dur prese kae dur pres gara-gara gawe kari dhewe modar sik do ngenten. Ngematke angkae wis ora amat. Ha iya. Ya ora apa-apa. Ni yo engko dukani sing jeneng wayang iki nganggo tata tatana tatanane gong. Ha iya. Gara-gara ya wangune ya jam 1, jam 2 ngono kuwi gara-gara. Jam 2 itu mramaku wis kepengen. Jam 2 iki gara-gara iki nyuwun sewu dalang jaman jalang sepuh, jaman semono. Heeh. Kaya to bapakku. Gara-gara jam 2 rampung gara-gara setengah 4. Perang cakil tekan jam 4:30. Terus engko menyuruh iki jam 5. Galong 5:30. Tancep kayon bareng karo anak-anak sekolah do mangkat. Jaman biyen yo pancen ngono kuwi. Pancen ngono kuwi tenan. Mula wayangan iki cucuk tenan nek biyen. Ha iya. Saiki jam 4:30, jam 4 bubar. Ha iya. Tur dasare yo jam 5 ngono kuwi wis esuk. Ya go. Ha iya. Menehi kesempatan golah-olah ning dalem nyiapke mak emruk kakunge nek seputri nonton wayang. Iya. Kowe barang iki jane ora perlu ngono iki terus sing jeneng dalang iki nek wis madeg ning panggung ora kena tergoda oleh apapun. Lho le luwe seranggane iki tiap malam pasti ada. Ha iki lho dalang biyen karo saiki bedane nang kene iki. Dalang biyen iki ampuh tenan. Ngene akeh kewane ngono meneng wae kewan ora ono sing nemplok. Oh. Wedi ya duwe aji-aji soalnya. Saya kira ada duwe Ajinomoto yang ngelilingi ra jamak-jamak. Ayo. Ayo wis ben karang ya dunyane wis beda kok, Gong. Dunyane wis saiki wis dunia milenial. Ha iya. Yo, Mbak. Sapa? Mbak Tiwi. Ya jumeneng Mbak Tiwi. Wah, jan. Engko ndak ora pentas. Ya mangga. Tiwi karo Agnes ki rung ngadeg ya. Ngono aku ya urung wong kepanasan. Panasem dengkulmu mlojo. Nek nganti ana efek sampinge ora trima aku saken. Goleki omahmu, tuntut kowe pokoke. Ha iya. Ayo ngawur kok ya. Ha Tiwi barang kok ya ora ngabari, dulunge kok ya watun dulungke aku ora. Wah, ampun kok Pak niki strong lho ngoten kok. Apa? Strong. Kuat. Ha iya, aku ya butuh sing kowe. Sing strong aku. Kul strong ki panas. Yo, ngaturke apa wi? Ya. Ha iki wis mulai akeh pamundutan Mbak Tiwi iki kon jumeneng karo kon nembang. Lumantar apa HP? Ya. Kowe kapokmu kapan? Ya. Ngaturke apa? Ora ngira nggih. Eh? Ora ngira. Ora ngira ki arep dibawani apa? Nek pe mengarep kuwi kudu nganggo bawa, mergo bawa iki menampilkan suaramu. Men do dirungokke. Ora ngira terus apa nganune? Sinom Grandel. Hah? Sinom Grandel. Oh iya. Pripun to, Pak? Sinom Grandel. Ana sih. Disuka. Aku dadi kelingan jaman cilik biyen sok tak pepe nang ngeril. Dapure. Yeah. Niku dikompres ngagem es. Wis engko tak kompresi dhewe rasane. Okay. Nggih. Yeah. Ya. Memanismu angu jiwa enak ta. Nana. Ah.
Piye, Gong? Jos to. Aku lagi rapet tau seneng gending Jawa, Tru. Oh. Aku lagi kidaran karo Dodo Kempit, Didi Kempot. Wale kok Dodo Kempit. Sobat ambyar. Wah, gayamu ra. Tolong rungokno. Wah, aku sok nangis e. Rungokke kuwi. Mergane ngelih. Oh. Kangsi, kangsi natya. Gara-gara rasaku kan lagu diadeki fragmene langsung tek waktune ya, Tru. Ha iya. Jelir. Umpama mundu Sing terkenal iki ya ora mung Wiyagara Sinden. Lah terus aku ya duwe tukang son ning pinter nembang suarane apik, Tru. Oh iya. Engko kok nembang ya? Kathokan dawa ora to wingi kathokan dawa. Sopanku kok nembang. Heeh, wah, suarane apik. Mongko kowe bintang film. Wah, wah. Bintang film ANTP. Saiki mung dadi tukang son. Sopo? Pepi. Wah. Tenan kok. Wah, engko takone ora gelem tak sabun sirahe. Ayo, ora apa-apa. Wong sirahe wis brodol rambut kok disabun. Ah, sabun mung sabun bebek. Heeh. Yo. Rokmi sah werna-werna kowe nyiapno nyidam sari wae. Bawa sak tembange. Iya. Tak bayar pep rasa kuatir. Dadi adil ora mung nang YouTube ki sing metu mung Elisa, Tatin, TV, Agnes, terus sing gandrung mung Keswan, Wanda, Soliken. Kalau mangsa ki kita itu tidak berarti apa-apa tanpa mereka. Iya, betul. Nek sone ora apik, lho tunggu diesel micek. Mati diesele gagal pementasan. Iya, semono kok prayet iki disiapke. Ha iya. Prayet iki prayet tukang nata gamelan. Wiyagane nek tanpa ditatake gamelan wayange ora ditata, bisa apa kita? Iya, bener, Kong. Ha kuwi wong belakang-belakang layar ngono kudune ditampilke, Tru. Ha iya, bener ora apa-apa. Sing aku ki leng gawa tas kok kabotan. Oh iya. Nek ora ana sing gawake, bisa apa aku? Oh iya. Emang kau harus nyiapke berdayan pantai kelayar. Iya. Terus. Ibarat wong numpak perahu. Temah gunjing
kinjong ning paku lingan. Ya, monggo. Terus, iki mau apa dia? Orang ngira. Ya, ya monggo. Bukani sekobunan. Monggo. Mijil saka ngendi? Saka kula garbane mbok nek. Alamate truk. Karo wong tuwa kok takut-takut. Aku nek wangsulan ngawur kok alamate saka pring surat. Pring surat Temanggung terus diboyong neng Kota Gedhe. Wah. Ukurane pira kotane gedhe? Kota Gedhe. Yo diaturke. Ayo kita tampilkan pendukung kesuksesan pentas Warga Laras dimanapun berada. Tidak di DIY, di Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, Jawa Selatan. Jawa Selatan ki. Jawa Selatan iki gak. Oh, nganggo sepatu ayo cak. Gleleng. Sepatune iki dienggo nang sikil ora nang ngendas. Kowe iki nek nyuwara lu. Wah, aku suarane kaya ngene iki mergo tresno kok, Tru. Oh. Aku nek urung tak atosi iki tegese urung tak. Ya nek tak atosi wis tegese wis manjing dadi nyawiji. Di Pep. Ayo Pep liwat kono Pep. Nah, nembang tak kendel. Ya langsung nyat nyat nyat.
engko bariki bedayan pantai Klayar. Mesti melayu wong ini. So adus neng kali. Iki termasuk salah satu pendukung kesuksesan. Iki ya sing nata sound system, sing ngluri kabel, gimana monggo masuk. Lho piye ta? Kaya bintang film tenan to. Mas Pepi. Nggih, matur suwun. Napa sing dicopot iki? Hah? Copot teh copot ten, copot ra apa-apa kok. Mangke kaget. Ora. Bismillah. Wah. Edan. Kok dideki gawang? Nderek nggih. Gek kan pripun iki Pak Kulo? Lah nggih. Asine Piai Gunung Kidul dadi omongane kaya ngene. Gek kan pripun iki Pak Kulo? Yo nembang aku iki ora krungu suaramu apik kok. Waduh. Waduh lha nek kepiye gek kaya. Close up, close up. Close up. Yo. Nek lo ajeng ngeten tes enten rambuté lho niki. Yo. Umburi mung kari sithik. Ning lak tes duwe Pak Kulo. Mbok kowe nggon jenggot iki ditamplake kene. Mas Pepi ya, nah ini masang imik, nguluri kabel, masang salon ya wajib ditepung kero penggemar ya dewe itu iya tanpa dewe, apa mau dewe menesu dewe itu kodek itu kanu terus apa salon saya temubuk neng truk ya ayo, sekarang apa tapi ya kok gelem kok donoto salon masih dora gelem iya ayo Pep iya anu, apa nyidam cari kaya, apa sing tak senengi apa nganu Pak, napa caping gunung? Wah. Edian iki. Nen suwe-suwe kowe tak nganu wae rasa lere-lere dadi tukang son wae. Tak goleke seragam melu gerong. Heeh. Ono ana sing ngantuk jabutke jojolke cangkeme. Ya Mas Pepi. Caping gunung ya kena. Nganggo jengkleng ora? Kaki iki mboten napa-napa. Iya. Penak to ngangge iki mboten apa-apa. Mboten ngangge iki kula njaluk. Manut to, Pak? Ya, wis. Mangga, wis suwe lho iki aku arep rencana ngunggahke PP iki suarane apik. Sepira tintingane? Ah, nek ninting saben bengi. Oh, nggih, ngapunten nggih, Bu nggih. Ngapa? Piye? Ken ngatik lho, Pak. Oh, berarti sindan-sindan iki ngefan kabeh karo kowe. Sampun. Bismillah. Yo, Pep yo. Mangga. Saben pengi nyawang. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ngapunten. Ha iya sing pertama kok. Ko. Ko. Rasa mumpul betet slow rasa kesusu dilerem ke atine wong suaramu ke asine sampe kok dadi iki galur banget mergo nervous ayo yen memajang yen memajang mung nganggo janur nanti mungkur ya aku yang gede iya kembang baik iya kembang baik weton gunung atunge jempol kowe ndek mental kowe. Rung karuan kabeh do wani nembang ning. Piyaga apa rung karuan. Nabuh ya wani ning nek ngene kon ngadeg kon nembang mesti mboten mawon mesti mau modal mesti. Iya. Pacitan. Oh sesuk sapa ngerti kowe viral? Heeh. Kowe ngerti-ngerti spiral? Viral kok spiral.
Pacitan. Pacitan. Sarwi. Jeblos. Jenang. Panas hutan. Kaya cah SM gak ajar nembangnya lho. Lasi jika ira momen. Panas hutan. Panas hutan. Panas hutan. Aling-aling. Hutan panas. Aling-aling. Ora panas. Malah melorok mata. Capek. Hutan panas, aling-aling, das buta. Hutan panas, panas hutan, ora panas. Aling-aling. Nek betul panas di napa ya pak? Di fresh car. Iki se humep loh iki. Kuar kepengen sinamu panas mampir. Betul. Tak kempet kan. Aling-aling caping gunung. Ayo sinden ayo mi didukung Mas Pepe iki siji loro telu mi sowa. Sopir-sopir siap iki. Oh iya. Awak dhewe ora bakal tekan gone nek tanpa ana sopir ya, Tru. Sopo kira-kira Baron. Sadurunge munggah panggung tapuki sik cangkeme. Men sumah. Sopir kok mecucu wae. Monggo kancane nek digawe apa-apa nesu. Kayak sing sopir sini kayak sandal lo, Natian, Natian waton, Sarto, Sarto, la, la. Tombo kesel terus. Aku nek ngene iki terus kaya tenagaku pulih meneh lho. Lah iya. Nek ora ngono tenan. Iya. Inumane. Inumane banyu bening. Iya. Tak jodoni sinden ya Mas Pepi ya, men kita semringah. Oh nggih Pak, nggih boleh. Demeken jenggote Pak. Ayo kowe sing kowe iki paling nyenengke nek anu wong lanang. Ayo. Ah piye? Dekno kowe sok ngrasani ta? Ayo. Kula apa? Ae apa? Oh, cinta sing ngrasani. Mas Pepi. Salaman rin Mas, dereng kenalan. Nggih, Mbak. Kenalan tapi kula Pepi. Saya asli dari Wonosari. Kan di sini saya ikut Bapak Seno itu. Oh, namanya Pepi. Iya. Panjangnya Pepi siapa? Pepi. Lucu tak? Bener kayak orang salah. Nama panjangnya siapa? Pepi. Itu yeah. Banget tuh. Iya. Iya, aku mau tanya loh. Boleh, boleh silakan. Kok gundulnya bisa kayak gitu ya? Ya alhamdulillah. Dulu saya sering kena paparan sinar matahari. Terus mungkin dianya nggak mau tumbuh Mbak. Terus tumbuhnya di. Di bawah, ini di bawah. Bawah mana sih? Kok blok wae. Kowe mbiyen tukang nyunggi gampeng. Leres Pak, leres nggih nggih nggih. Masa mergo gampeng, Pak? Heeh. Nggih nggih. Aku iki mergo asli kowe ora goro, ora dagelan iki nyambut gawe nyunggi gampeng. Iya, iya. Terus hasilnya ngono
Gempuri Gunung Gamping kuwi lho. Jenengan nek misale kepengin boleh. Nah. Pengen apa? Lebih gamping. Nah. Nek tapi aja nyunggi diwur-wuri wae ya. Lah nanti enggak tumbuh. Oh bagus. Ya enggak mau. Sampingnya saja yang dirangkul. Maksudnya iringan kene lho. Ngapa ta sinden udah ngapa lho? Oh, sinden-sinden do cengengesan kabeh. Tak kepengin nyunggi gamping piye? Iya. Sini toh, Mbok, sini. Okay. Jangan ke situ-situ ya. Okay, jujur saya itu takut lho Mbak sama jenengan. Kenapa takut? Jenengan itu setiap kali berpapasan dengan saya seperti kereng ya Beb ya. Itu okay. Karena belum kenal. Kalau terus sudah kenal ya gak apa-apa. Nanti kalau sudah kenal tuh kita bisa ngobrol-ngobrol. Oh, boleh. Ya. Nek kenal karo Tati iso ngompol-ngompol bae. Ngobrol aku. Ngobrol lah orang rungu ya. Ngompol. Iya. Dadi koyo kudu tepung. Kuwi kruson sistem ngono lho. Keluhan-keluhan tentang sound system ki dikandake Pepi kuwi kok dikandake operatore. Miku sok kurang anu lho Mas. Kurang pripun, Mbak? Kurang munggah ngono lho, suarane kurang banter. Kurang munggah ngoten nggih? Nggih. Oh, siap. Mangke mang apa iki jenenge? Apa ta jenenge? Puteran ngono wae. Ha sing kuwi dipunter aja dipunter-punter aja nggo dolanan. Oh, mboten. Dadine kok men stabil ngono lho suarane. Nggih, siap nggih, Mbak. Ayo ngayal, nah aku tuh tak nggo dolanan. Maksudnya nek sindane muni iki tak cilekke ngene. Nek kurang gede tak gedekke ngene. Ya engko ora stabil suarane no. Ora apa-apa, justru ora stabil. Mangke dadeng kok. Dadose munggah mudun Pak nek tinggi dolanan suantene. Kok tadi? Ngono. Nggih. Apa seneng ngono kuwi? Ayo. Sik. Kowe kok grogi to kok sirahmu keringeten ta? Mboten. Apa saya mengkilap. Gawan bayi, Pak. Wah, masa ayo ora ana rambuté tenan to, Mas? Onten Mbak niki? Yo, tapi mboten kula obral. Oh, aku ya enggak mau rambutmu lho, rambutmu. Oh, langge. Kok ya keriting-keriting banget to, Pi? Nek jenggoté piye, Tin, menurutmu? Apa itu? Kelebatan. Oh, aku nek sing jeneng model Werkudara ngono kuwi. Lho, Werkudara kuwi asline jenggoté ngono kuwi ning bagus, nek iki ra elek. Lopo nggih to Pak, kula jane ganteng kok Pak jane. Ha iya nek rambuté cukul. Ya istimewanya dia. Di gundulnya itu lho. Kowe oleh sono tuku ning toko apa jenenge toko nggon masakan kuwi golek minyak samin. Kuwi wis diteliti ning Kanada. Kuwi kancaku mbiyen gundul tak olesi minyak samin kuwi wah ireng. Apa nih? Dirubung semut ndak sih? Ora tuku rambuté. Ora, nek ra ireng. Dadine apa? Ayo, tembangke, Tin. Ya. Kan Mas Pepi. Lho kowe sik nembang kok dangdute berdua. Mas Pepi memang wis aku mau denger suaranya Mas Pepi katanya bagus lho. Lah tadi udah nyuwara kok ya. Kamu itu budek. Hah? Ya sing dangdutnya kan belum. Ayo engko ditembangke. Kita duet ya, Mas. Oh, boleh. Yeah. Siapa yeah, dulu yeah. Yang nembang? Jenengan, Tin, Mbak. Kula. Nggih. Yeah. Oh, nggih. Yeah. Apa, Dek? Dek cuman berjuman jerekelingan lanang-lanang biar tak openi desa ini ono ngerti saiki
syukur bisa nyawang deso tapi Sokar bisa janji tak paringi sangu to. Oh, di. Kok Pepi tok? Aku nggo ngopo aku? Lah aku ngancani Pepi lho. Aku wis kulino pentas kok nya. Heeh, Mas. Yo tuku minyak samin. Minyak samin iki minyak roti. Ane nyatane ana tenan kancaku tak apusi yo. Oh, to. Tak apusi iki, iki obat saka Kanada. Oh, siap. Jaluk sithik wae. Bareng esuk-esuk sore diolesi. Esuk tak takoni piye, Lon? Marlan to. Heeh. Iso tukul ora? Ora e ming pliket. Oh ya kurang ajar ono wong tuwa tok aku sih. Ndase diolesi minyak samin. Saya duduk. Iya, duduk. Jangan ngenteni apa kowe kok ngadeg terus ki ora. Eh, mbok menawa njek nyatin ngono. Wes ora iso wingi tak mombengi tak jaluke dompet lho. Endi? Ah kuwi tak kakeke mau. Masa dijaluke jenengan po? Karo piyayi manding iki karo aku do. Tatin wis anu Elisa ora mangkat ganti Elisa wis pentas limbukan karo gara-gara dikeki apa. Kae dompet nyot titip. Oh. Nek ora tak jaluke ora bakal dikeki. Nggih, wonten nuwun. Ning kok dompete buka ya? Hah? Kok wis buka? Rite diunggahke. Engko ora nutuh. Mau tak buka ya, lho kok wis buka iki aku. Nah, sing buka udu aku. Barang rite dicoba ndak ana sing bodol barang. Tuku apa-apa iki mesti kudu dicek dhisik. Ha iya. Yo genti Mbak Agnes. Nah, sing urung pentas ya. Dombeni sik ra apa-apa rasa kesus ras. Ras itu ngombe ha dombeni sik. Nah. Jeneng wong pentas iki arep
nyanyi iki ngombe barang ana, ora ana wong arep nyanyi kok ndandani gendhen. Gendhen kok gendhen. Majeng, Mbak. Heeh, wis rada anyep pisan. Heeh. Kene tak nengke wae ya wis-wis sudo, wis-wis sudo. Hmm, ya wis ora apa-apa. Napa, Pak? Ya. Kia termasuk anggotane Bu Prastiwi. Oh. Bu Prastiwi iki duwe klub penggemar PS4. Penggemar sinden 150 cm. Dek ya teke. Heeh. Mau ibu sing lenggane kono mau. Heeh. Kae ngacung karo kembang rawe. Iya. Dibawani. Kembang duh bawane wis dienggo si si sapa jenenge? TV eh. Wah, bawa-bawa nganu kuning kuning ana wong kuning eno. Wah, yo Pak Warjudi cakepan. Dhuwurku manuk Gudawa. Gudawa. Ah, Gudawa ora Gudawa. Heeh. Yo. Bawane apa sakaremu? Ya. Nggih, niku wau. Ya kuwi ning yuk Yogyakarta. Wis tak udutane. Modar kowe. Modar. Sapa kae kok muntah-muntah. Wis senengane. Ayo nek guyu watuk kok dadak guyu. Yogyakarta Niro kang para prajurit besok digilir tenan lho Tru. Heeh. Tukang gamelan ya kudu ana wakile pentas prayit. Aja. Ha prayit ki penggemar dangdut. Heeh. Wong usung gamelane karo joget kok. Ora ngerti. Tau di video dikirim ke aku. Nek sarone tiba ora malah cilaka ta. Munggah panggung ujung sana karo Amen seneng ora kesel kok ya. Tu enguni cari Yeah.
Eko suwon to. Ranggo Eko. Kang ginelung walik Kang ginelung tri prakara guwa guna guwa guna kaya purune tibane kembang rawe ya wer ora apa jeneng iki dendang Semarang kembang rawe ora dendang Semarang kok trangdang trangdang si kendang iki wis kesel mau dilang dadi blak ya mangga yo gedroke sik to Wong seneng anu
Iki ora karepku kok, karepe Denko. Ayo. Ping loro isih kurang ya, Mas. Isih. Ayo kurang kok ya. Karepmu kuwi. Do ngoyo-ngoyo kaya ngono. Lah ya ora apa-apa sesuk prei kok. Tenane, tenane. Tenane kok tenane. Prei to. Asik. Akar kembang rawe itu. Iya rawe. Bedaya anu. Bedaya pantai layar. Nyimtake bedaya ya wae. Ya wis ben nang kowe aja. Wah, gayeng ya, Gong, gayeng. Matur sembah nuwun wis diaturake. Iya. Ora jan apa-apa jeneng gara-gara iki ya seneng-seneng suka-suka parisuka waton iso nglipur penggalih para lenggah. Ya apa urung iso dilipur iki ya. Ya wis pancen ora iso dilipur ya wis jenenge wae. Aku dene delok gara-gara iki atine seneng kok malah metengket meneng wae ngene. Ana lho sing ngono kuwi, Tru. Heeh. Mergane dhek delok gara-gara delok jam. Loh. Delok jam saya jam 3, jam 4, jam 4, jam aduh setengah 7 kok kudu nyaur utang. Ah tetep ora iso. Tetep ora iso seneng tetep Pak. Tetep mikir ya ayo. Kening yaning naga kadhi langit. Mambang pantep pasulan upamaneka lintang tulya kusuma yana sumawur Kotin prayitno semuriris semuriris eko balik tutup ledo gojek sampun Pak, sampun Pak. Pak. Napa-napa niku sak madya. Iya. Mboten perlu kekatan, mboten perlu kesidhien. Nek kokean niku wong mangan niku urane rong piring kok mangan 5 piring ya mesti muntah-muntah. Heeh.
Dadi gojek ya sak madya. Ora perlu kokean, nek kira-kira cukup ya wis. Eh bagus, bagus. Aku seneng. Kowe duwe penemu sing kaya ngono kuwi. Napa mawon niku nek kekathan sto bakale ora apik. Iya. Lah niki terus ajeng ngrembug menapa, Pak? Kowe karo aku le nderekke ndaramu Pandhawa wis puluhan taun. Nganti dina iki aku wis entuk sasmita yen ndaramu Pandhawa bakal nyabrang perang gedhe kang winastan Bratayuda Jaya Binangun. Mula ora aneh nek akeh para putra, para punggawa, tamtama, senopati ngepodo rawuh ning negara Ngamarta. Niate mung kepengin ngatonake dharma bektine supaya tinuding dening para Pandhawa madeg senopati apan kuwi sing dadi gegadanganing para satriya. Lah terus kaya awake dhewe iki minangka dadi panakawan. Awak dhewe iki minangka dadi batur. Mongko Pandhawa arep nglakoni perang ya kuwi Bratayuda. Nek miturut aku iki kowe karo aku ya ora kena padha menak-penakan. Ora kena padha sak kepenake dhewe ning bantu Ndara Pandhawa anut kabisane awake dhewe. Yen awake dhewe iki batur ya bantu piye supaya prajurit kuwi ora kekurangan sandang utawa pangan, ora kekurangan unjukan butuhake. Unjukan sarta daharan kowe karo aku ya wajib nyawisake. Mula sing jeneng menungso kuwi gegayuhane mung manut karo kabisan. Manut karo ngukur karo derajate dewi-dewi. Nek derajate kaya kowe karo aku ya wis apa anane bantu ya sak gaduking kabisane awake dhewe aja duwe pepenginan sing di luar. Tenan ora, terus omongan kedawan iki terus kata-katane kentekan iki terus ming sak jabaning kabisane awake dhewe karepku ngono kuwi to Le. Miat langen ning kalanggiwan akar pandan moncar ong tinon ler kekonang surung soro tetan padang kasoran pacaring purnaming kekono dasari mongso katigo wetro apa pak jane kula niku duwe impen. Impenmu apa? Impen kula mboten perkara kula menika turu terus nglakoni impen mboten. Sing kula aturke impen niku gegayuhan, Pak. Gegayuhan sing piye? Gandeng pendak-pendak bapak pus prisa piyambak nek kula niku arep ming panakawan ning kula duwe keprigelan olah kridane ngaprang. Wis mulawali kula menika ketemu karo Kurawa, kula ngakoni perang karo para sata Kurawa, nyatane Petruk tekan semriki ya slamet, ya urip. Kese Petruk niku ora ketang sithik duwe keprigelan ing babakan ulah kridane ngaprang. Lah terus kula kok duwe gegayuhan, Pak. Gegayuh omo apa? Kula kok kepengin matur ngersani karo Punden Pandhawa. Kula kok kepengin sak ora-orane didadekke prajurit, sak ora-orane didadekke manggalaning prajurit utawa kula malah luweh diparingi pangkat. Syukur bagi nek Petruk niku iso ngukur karo ketrimaning urip. Kula pengin dadi senopati ngaturke labuh bektine awak kula dhateng punden-punden kula para Pandhawa, Pak. Mari koten prayitna semuriris. Semuriris seko balik titiyoni gandayoni. Petruk. Lagi mingkem lho lek ku omong. Wong ki ngukur karo derajate, ngukur karo kabisane. Lah wong kowe ki ming batur. Kowe iki ming panakawan ya bener, kowe iki tau tate Bandayuda perang karo Kurawa. Tau tate tak kongkon kowe nemu alangan kudu adu atos sing balung leting kulit karo Kurawa pendak-pendak kowe iso menang. Ning iki Bratayuda ora sak lumahing wong perang. Apa kira-kira kowe iso lan iso dijagake upama entuk pangkat saka para Pandhawa, Pak? Napa salah nek kula iki gegayuhan sing luwih dhuwur? Para nimpuna sampun sami nyebataken yen kowe duwe gegayuhan kuwi
yen iso sak dhuwuring langit gegayuhamu sak dhuwur-dhuwure. Upama tiba ora tiba ning isor, nanging isih tiba ning dhuwur tegese mboten ambleg urip kula. Upama kula niku didhapuk dadi senopati tenan, wah kaya ngapa senenge atiku. Kula ora arep awel karo uripe Petruk, ora arep awel karo kahanan kula. Kula ikhlasake nek pancen Petruk kudu tekaning pati, Petruk kudu sirna wonten ing Bratayuda, kula mboten apa-apa. Ikhlas. Patine Petruk, patine Panakawan ning para Pandhawa ngenami Petruk kinarya rabuk kemenanganing para Pandhawa. Wo, sumpah lahir batin, Pak. Sekseni sing gawe urip kula mboten ajeng awel, kula ora arep grundel. Ning kula ikhlas lahir batin, Pak Semar. Anakku, anak. Ya, bapakmu mengestoni ning sing jeneng wong perang kuwi kudu duwe daya kekuatan. Mula sadurunge kowe suwan ning negara Ngamarta kowe tak tundung Petruk. Lho, malah ditundung pripun? Golek ana pertapan sing aran pertapan Tejo Kinurung kuwi kancaku. Penditane kuwi sumitraku ya dulurku. Jenenge Begawan Tejo Sumirat. Kabeh gegayuhamu aturna marang Begawan Tejo Sumirat. Nek lumrah wis ngerti kekarepanku, kowe mesku engko bakal entuk pusaka pirang-pirang kena kinarya godhong nggonmu bakal ngelamar dadi tamtama utawa dadi pengareping bintara ning negara Ngamarta. Nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan. Semare koten prayetna semune wis. Wah, Petruk yo aleman ki yo ngapa ta ya? Ora apa-apa, wong sing jeneng duwe gegayuhan kuwi becik kok nola garing. Nggih. Bagong pengen dadi apa? RT. Malah medun ora. Wis ben. Ora usah digagas. Muga-muga gegayuhane Petruk iso kasembadan. Ayo, tole menyang negara Ngamarta. Monggo Pak kula dherekaken. Nggih Pak, monggo kula dherekaken. Siji pincang siji joget angel.